Sugeng dalu. Wilujeng dalu Mas Dalang. Nggih, wilujeng dalu. Nggih. Niki ajeng wajah baru tapi nggih pun sepuh kok. Kok nek apa jenenge prinsip sing ngrebab kuwi wah ora masalah. Sing penting anyar. Kuwi dalem saking pundi, Mbak? Kula saking Gedang Sari, Gunung Kidul. Oh, saking Gunung Kidul. Nggih. Nggih, saking Gunung Kidul. Oh, lah iki gawane Pak Bolo to jebul. Oh, lah saiki kaya mangkono kuwi to. Pak Bolot ingkang nyepeng napa? Menika ingkang meking nika. Oh, ingkang meking. Nggih. Ngagem kacamata. Nggih, lah niki malah tasih timur ngoten kok. Lah. Oh, papahe nggih. Papahe Mas. Menika Papa Bolot. Papahe Mas Bagor. Oh, nggih. Apunten nggih. Ning asline niku bapake tesih entem kok. Ayo. Kok terus juk tersapu malu. Tersapu milu. Tersipu malu. Kalih putrane kok malah isih sepuh putrane lho. Nggih, kala wau napa pamundutanipun? Ngidam Sari. Nggih. Nggih. Dipindah mawon kula. Pripun? Lah napa, Pak? Walah. Niki langsung napa? Wah, lha yang ki bawa. Oh, nggih. Ngagem bawa. Nggih bawa. Nggih, ngagem bawa. Sakniki. Malah nggih bincang mawon. Wingi nek saged malahan. Monggo sakniki. Demang bagus. Pepejane ati. Kaya ngene wong nandang asmara. Amang awakku dhewe dah dewek cewek agung walasana mring wak mami besok kapan katekan jejer lan wong bagus umpama nahkoda tanpa prau sasat sarahing pepetri ngidam sari Yuk, monggo, Mbak.
udu. Ah, terus apa nek udu? Apa ya aku mau kira krungu e. Oh. Langgam ngimpi nggih, Mas? Nggih, langgam ngimpi. Niki langsung apa bawa? Weh, lah ya bawa ya. Sejam piro iki lho, sejam 1:30 kurang seprapat. Jare bubar jam 2. Hah? Jare bubar jam 2. Ngomong sapa ora? Pak Bolot. Oh, Pak Bolot. Pak Bolot. Janeng ya ning talaga kati langit. Urung ta? Jare kon bubar jam 2, iki kurang 20 menit meneh jam 2. Karepku kok mingan Mas. Oh niki dibawani Mas ngimpine. Masih nonton niki lho. Oh nggih. Saking sinten ta? Saking Mas Kevin. Kevin. Nggih. Cobi mang anu. Mas Kevin ngono kuwi lak anu tangane munggah. Mas Kevin, pundi nggih? Lah nika. Ngacung. Pundi? Lah nika lho. Pundi? Nika lho. Nika lho, Bu. Aku ora aruh. Oh alah ya wis tuwa. Wis ora apa-apa. Nggih. Nggih, malah nek ora aruh ki sok gampang kok. Ayo. Ngambara ing awang Tung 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 dang tung tung. Bebasan tanpa tepi. Wah, jale kremus-kremus iki lho. Pengen. Wah, iya ya nek pengen ya. Ya prihatin sih, mengke nek wis mudhun lek maem. Heeh. Leres, nggih. Leser. Monggo. Nara Nenek arep maem ki ora kudu medun kok. Sosok nek pas munggah barang ya maem. munggah gunung. Kuwi maksude iki kuwi lho. Tegese kok. Mobang ngedari jagat ngulandara nglambara ngunggahi gunung. Durung rampung. Piye ndol kok malah digong. Oh, udu to. Sapa sing ngegong ki? Bolone sing ngegong. Preman. Premane heeh jare. Sapa? Sapa sing ngegong ki mau? Kene. Tak grendo sirahmu kene. Kejam. Katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa Gong. Nah, iki lho gong iki gon kene iki. Wah, kowe iki kok mulane sok nyetel rekaman radio. Ora duwe radio, sok tak tumbaske.
nang klithikan wis mati-mati ngono kae. Kok benakno dhewe. Yuk. Seripat, seripit.
ada. Sampun Mas, matur sembah. dalu nggo sik ya nok ya. Yo. Miang panjerah sarwara
nara narawata obra-obra banyu kang sumirat kenyaring tejo leliwaran lereki lat sisiring dadit bimbo kakantamre ingin katiuping samirana mandara sabaran mangambar kungas ngepeki jroning pasewakan tandya jagat mangestu para wayah Bathara Jagat Suman durung suwe iki ingsun wis netepake ento putraning Sun Kurupati ingsun sengkake ngaluhur jumeneng Pangeran Adipati Anom mestine ora suwe maneh bakal nglintir ke Praboning Sun nanging bareng wis kelakon ingsun malah banjur getun geduwung Suman. Duh sinuwun jimat sesembahan kula menapa daruranipun mekaten dene malah lajeng rumaos getun merga ingsun gegabah gusah-gusuh tanpa naliti luwih dhisik Pandhawa kuwi sejatine isih waluya apa ora inggih nanging kasunyatanipun para Pandhawa sampun sirna sing mbok dasar yen Pandhawa wis padha sirna apa nuwun sewu Bapak Prabu nalika semanten dipun adani pahargyan suka parisuka wonten ing laladan Wanawarata ingkang mapan ing Bali gala-gala para Pandhawa kaliyan Kakang Mbok Dewi Kunti nedhengipun eca Bojoan Andrawina boten ngertos sangkan paraning bilahi dumadakan bali kubar dening Dahana. Kula lan Kurawa saged uwal saking bebaya pangamuk ing ladu nanging para Pandhawa nalika semanten boten saged medal saking pangebunging Dahana. Satelasing uruping ladu ing mriku wonten kandha cacah 6. Lah pramila kanthi bukti menika kula saged mesthekaken yen to kandha cacah 6 menika cetha kunarepanipun para Pandhawa lan setunggaling wanita menika mesti kandhanipun Kakang Mbok Dewi Kunti. Menika Bapak Prabu. Yo nanging bali gala-gala kuwi kira-kira kobong dhewe apa diobong? Gagewang Sulana sembudi. Nyemanggaken yen menika pripun Kakang Durna mbok ya sampeyan ki ngewangi kula to Kakang lole sing ditakoni iki sampeyan
Kok aku kon ngewangi? Ayo salah iki dondrawilan aku ora mbok undangi. Pun priwu dikpenake. Matur napa wonten mawon. Piye sengkuni? Ora iso wangsulan to kowe. Suman saiki ketok blangmu. Ketok gedhoamu, kabehmu jebulmu ngoyo-woro. Mergo bali golo-golo kuwi sejatine wis mbok rantem luwih dhisik. Kowe kongkonan karo andahanmu sing jeneng Kuruncana. Bali golo-golo digawe supaya gampang kobong. Ya ora? Ya apa ora, Suman? Sing kudu dinalar kuwi umpama para Pandhawa wis padha sirna mestine layon sing ana kono ora mung cacah 6. Nanging kudune ana 10. Merga Pandhawa kuwi menyang endi wae ora tau pisah karo Semar saanake. Mula sak sireping kobaring geni sing keri ana kono sektine dudu kuandane Kunti lan Pandhawa. Nanging kuwi yektine kuandane Waranda lan anak-anake sing uga cacah 5 saka traing Nisada. Nalika semana para Sudra sabubaring mangan lara taning Pandhawa banjur padha turu kepati banjur balene kobong. Kobonging bali prayitna para Pandhawa bisa wal saka pangamuking geni. Dadi bisa dipestheke yen to Pandhawa lan Nyai Kunti kalenggan iki isih sugeng. Pandhawa isih waluya wis kuwi Suman. Saiki ku arep wangsulan kepiye? Nanging nuwun sewu. Koko Prabu kok saged prisa? Suman. Ya senadyan mripatku iki wuta, nanging ingsun uninga merga 7 dina kepungkur wonten Panembahan Talkanda rawuh ing Astina paring kabar babagan lakon kang sanyatane dumadi. Lan paring kabar yen Nyai Kunti Pandhawa isih waluya. Mula Suman lan kowe Gendari. Rene nyatane Pandhawa isih diayomi dening Gusti Kang Maha Agung. Mula bakal ingsun jabel sabdaning sun Kurupati tak jabel. Ora sida tak jumenengake ratu ing Astina. Ya dina iki uga negara Ngastina bakal ingsun paringke marang para Pandhawa. Betul suwun. Menapa paduka ngendika ingkang kados mekaten? Paduka menika ngasta panguwasa tunggal negari Ngastina. Sampun samestinipun menawi paduka menika ngupaya dhateng kamulyanipun putra paduka para Kurawa. Gendari. Nadyan kena goleke kamulyaning anak, nanging kudu diseblak pangestine supaya liwat dalan kang utama. Oh, Gendari. Aku mbiyen titip marang anak-anakku Kurawa marang adimu Suman kuwi supaya dituntun, dituduhake marang marganing kautamanan dharma. Nanging malah dipengaruhi dijlomprongke. Dadine kaya ngono kuwi anak-anakmu. Ngrembiyakakean cacah, ngrebdokakean jiwa. Mula bener Yai Prabu Pandhu kae duwe anak 5 mung setitik. Nggone nglontah ya permati. Dadi bocah ya utama. Gendari. Wis kene linggo meneh mburi kene. Nek ora tak timbali meneng. Nggih. Ge wis. Wis urung. Sampun. Gek mundura. Sampun batu-batu menawa sampeyan mriki. Ora perlu kok. Duh, Rama Prabu. Nuwun sewu, ingkang putra pun Kurupati sampun kelajeng dipun tetepaken dados Pangeran Adipatiano. Pramila sampun ngantos dipun jabel krana upami kula dados makuthaning Praja Ngastina. Mesinipun inggih kangge kamulyan lan kamuktenipun para Kurawa. Kurupati meneng. Iki lagi tak rembug kabeh mung supaya adil. Kurawa ya bisa mukti, Pandhawa ya bisa ngenyam kamukten. Nggih ngesuhaken dawuh Rama Prabu. Adipendhita Durna. Rening sliramu ki sawijining pendhita
Adeng mono Ngastina uga minangka dadi pujangga mula ingsun kudu kepiye? Lan piye iku vertikalmu Adi Pendhita Durna? Lole. Sama lole, sama ranting, alas dadi warna, warna dadi alas. Nuwun sewu Koko Prabu. Kepareng matur menawi lepat diagung pangsaminipun ya ora dadi ngopo, Bim. Sinuwun. Nyatanipun pawartos inggih sampun sumebar. Bila Angger Kuropati sampun katetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Nanging kok malah lajeng dipun jabel menika. Mongko nista-nistaning Narendra menika menawi ngantos lincating janji sinuwun. Nadyan kados pundi paduka menika Narendra ingkang kedah anglenggahi sabda Pandhita Ratu. Dados umpami Angger Kuropati mangke dipun kepihaken jumeneng nata ing Ngastina. Nuwun sewu, paduka kedah madosaken lintu kangge kamuktanipun para Pandhawa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka Nalendra mbek marosing sangkatri gumulung Katri gumulung mangrempahing wadya kurada kura reka kiri kocap ing mangki dadak sawala gumarubuk ana samirana mangidit milir anggonda amrik wangi bumiring praptaning Dyan Bratasena karya kaget kang samya mulat. Anjra ingkang puspitorum kasiliring samira nomrip sekar
gedung ngas kandanyo maweh naras retnaning griya jagat dewa Bathara bareng tak granyang cetha yen iki putraku Bratasena kang mengkono Suman gagelekno mripatmu sing suwani iki sapa sing jaremu wis sirna nggih mboten klentu menika Angger Bratasena lha kene ucapmu ngaya wara kula Bratasena kaya ngapa bungaipun wa dene sira swan katon seger awakmu sira padha basuki to Ngger wah Destarastra bapakku aku ngaturake bektiku basaku katur Destarastra bapakku sing pinangka gantine Pandhu bapakku wis Yer aja nyebut Yai Pandhu sing wis murut kasidhan jati Sudarmamu dimen ayem ing alam langgeng yo Ngger iya sira ngaturake pangabekti banget ndak tampa akarya bombong penggalihipun wa pangestuku wae tumrap marang jeneng sira yo Ngger yo tak pundi dadi jimat wah kendari buku aku ngaturake bekti ya yo Ngger wis tak tampa pangestune wakmu aku wae namanono yo tak pundi Durna bapakku sembahku katur lole ya tak tampa Ngger tak tampa akarya gumbiraning manah pangestuku gaget tamanono ya Ngger yo tak pundi semono uga Urupati kakangku yo syukur di si Adi tinemu rahayu nah dalang kapok ora dibagekke to kowe salah kok pripun rasane Dipati pripun sampean dilewati pripun nggih mboten napa-napa biasa kok disengiti wae ya ora apa-apa santai kok aku kok kowe mono Bratasena sagdene wakmu wis uning mungguh apa to karyanira marak suwan ngersanipun wa iki sira mesti bakal njabel negara Ngastina jumbuh kelawan perjanjian nalika semana yen to anak-anakku Pandhawa sing ngancik dewasa tumuli negara Ngastina kudu diparingake ndak pasrahke marang para Pandhawa nanging pun bapa kudu kepiye Ngger jernyatane ya amarga kabar sing tak tampa yen sira sasedulur wis padha sirna nuli kakangmu Urupati wis kelakon ingsun sengkake dadi Pangeran Adiwati Anup kang mestine ora suwe maneh bakal kakepyake jumeneng Nalendra ing Ngastina Bratasena destun temen dene aku tumindak gegabah tanpa nganggo naliti luwih dhisik satemah anak-anakku Pandhawa malah saya wimbuh kasangsaya apuranen pun waya Ngger wah Destarastra bapakku aja kleru ing anarga tekaku ana kene wah yektine aku ora nedya nagih janji aku ya ora arep njabel baline negara Ngastina nanging tekaku mung bakal caos pangabekti lan ngatonaken
kalamun Bratasena sak sedulur kalenggan iki isih urip wae isih pinaringan rahayu wilujeng kuwi wae Deswarastra bapakku jagat dewa Bathara nganti tekan semono lekas kautamanmu ya Ulup ora sah kakehan gunung sing tanpa guna ingkang wigati leganana penggalihe wakmu lan aja nganti ana panyacat saka kiwa tengen tinarka lamun nggonku ngregem kamukten tinggalane Yai Pandhu iki kaya dene wong kang ngemut gula krasa legi banjur moh nglepeh babar pisan ora kang mengkono nggir iku ana kamukten kanggo sira sak sedulur wujute alas gung liwang-liwung wana mertani ya wana marta babaten kinarya Badrakutha Ungguwana lan kanggo mukti anak-anakku Pandhawa nggir Bratasena manganjur lakuning angin gugur anggraning gunung Orok bumi pragampita wayo tak sagui ning aku sagu mbabati alas ora arep milik kamukten aku sagu mergo aku ngenggoni jiwa kasatriyanku nadyan umpama alas wis kelakon tak babati dadi kutha lan negara wah pangajapku aku mung bakal bangun lan goleke kamukten kanggo para kawula kang padha kurang sandang lan pangan lan kang durung antuk papan dunung supaya padha nemoni mulya anakku nggir yen kowe gelem tenan gagih dudu ana taunen kaya banyu bab ragat brana picis kanggo ragat yasa negara kowe arep njaluk pirang dinar pirang miliar nggir wah aku ora arep njaluk propio ora njaluk propio kanggo ragat sing baku mung pangestumu wae tak suwun wah muga kasembadan nggonku bakal goleke kamukten kanggo para kawula jagat dewa Bathara ya anakku nggir Bratasena bocah kok kaya ngono bergasih katone mono agal nanging jebul ngrawit bebudene ya nggir ya lungsen tak bebakali tak paringi pangestu muga lebda ing karya kalih sambeka lado seka Gondha Rencana ya nggih Bratasena ya Bratasena kok ngrawit temen bebudene Guruwadi mripatmu weruh kupingmu krungu yen adimu Bratasena kesaguhane kaya mangkono wajib mbok tulat kuwi ngerti inggih Rama Prabu inggih piye nek inggih iki kudune ya tanggap gersanipun Kanjeng Rama adimu Bratasena ditungkol lakune lan diawat-awati lan mulengku aja pisan-pisan kowe lan adi-adimu Kurawa kena pengaruhe makmu cilik Sengkuni. Mula dawuh ingsun marang sira kabeh ubayane aja nganti mblenjani.
Lari. Ilah iku mundur sik.